Tanggo jiwa memanis manggap srinateng dalu. Winulak hebati sini loko sangyo tansih aglar neng Cokrawala. Prantine paksa kepekan saking kang taranggana kang sumiwi rata tanpa selo. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa samya angut lato kadhe ngene caritane kandele rosang Prabu sasra kawing mas mati aran patih Wanda labuhan nipun tan kinelung tri prakara guna kaya purana ingkang den tapi nuhoni trah utama Ndara Janaka amit sewu Ndara pun rada sawetara anggen kula mapan wonten ing kasatriyaning Karangkadempel lah kok tuki sepriki dereng wonten wigatos ingkang paduka sengandika dawuhaken kaliyan kula Ndara janjane enten napa Kakang Semar wonten dawuh mangerti ya Kakang kalamun kahanan negara Ngamarta Tindrim Tindrim sebabe ya merga saka oncate Wang Pikulun Betari Sri
wekasan gawe negara Ngamarta ketaman pagebluk kakang bisane waluya nirmala temah jati yen to para Pandhawa nganakake tetanen agung ning negara Ngamarta lah lajeng pripun mula ngangsaka kuwi Kakang Semar ndak jaluk supayane prapta ning negara Ngamarta wong ora liya wigati njaluk donga ya ngujepake donga ngersaning panguwasaning dat kamurwing dat Kundriwang Piklun Betari Sri Kakang Sorote Pandam Sumula Medengi jroning pasarean Nani watana remuramu Kalingan ngrangan sang dia manang sumungkem ule sang kakung mangrepa babu eman-eman ning ngaten monggo kula dherekaken tumuju wonten negari Ngamarta anak-anakku aja ngasih keri nggih Pak kula manut kang dadi dawuh Babe Semar iya mareka den prayena semurere eka kalih Gideon Kandayani Trisunya Purnama Sasi Gelar-gelar semeti tengah latar Geleng-lentang Bimo Seki Kasulan pajaring purnaming gegono dasaring mangsa katiga Koko Prabu Karno sarawuh paduka kula ngaturaken sembah Dimas Arjuna ya tak tampa nggih sinuwun Surya 12 dengkulmu melocot sinuwun Suryat Maja bekti kula kunjuk sinuwun ya Kakang Semar tak tampa wonten menapa Koko Prabu prapta wonten kesatriyan Madukara menapa wonten kalepatanipun ingkang rayipun Arjuna Dimas Janaka wonten dawuh
mangerti kelamun aku butuh kawan Kakang Semar Badranaya ya kuwi ngemong kelawan para Sata Kurawa. Apa to, Pak? Sing dolanan mik sapa? Gareng kok. Kok aku Petruk ki lho. Ora lho, Pak, aku ora lho, Pak. Bagong kuwi, Pak, ket mau plirak-plirik matane. Ngapa to, Truk Petruk? Aku. Mergo negara Ngastina dina iki Taman Pageblung Lokangsa kuwi aku njaluk kanthi peksa Kakang Semar Arjuna. Ridho mawur mangapura-purahan. Tengarane ngaju urip gong maguru gongso. Nuwun sewu nek ajeng rudha paripeksa mboten napa-napa. Ning kula janjane sago. Nek sampean mboten susah meksa ngoten, kula sago kok ndara. Kowe tak rudha paripeksa lho, Kang. Monggo adyanipun ding rudha paripeksa kaliyan kula ndara. Kowe nak rudha paripeksa. Kowe tak peksa, kowe tak boyong ning negara Ngastina. Monggo sinuwun. Gunjang Kanjeng Kakang Semar. Pripun? Kuno ngopo iso dadi kaya ngono kanane Koko Prabu Karna. Alah niku senes sedaya kemanden kula. Ning niku sipate sinuwun Karna, niyate sinuwun Karna sing balik teng awake dhewe. Pun niku mboten sah dipikir. Iya. Sing bagus sakniki tumuju wonten negari Ngamarta ngawontenaken tetanen agung sareng kan para kawula ndara. Iya Kakang Semar. Kula riyen nyatang neng kalangjuan tunjung pang trate anjo kula manjo yoga mulung mengong sir sapa kurawa kambak kong kisra katitik
meh rahina sumubang iwang aruna katinetraning ukara rapuh sabdaning kukila rengkane karasa keter kene donganingku ler wuwu sing pine panca tokeng ayam ono mrak manguwuh ing bagakan Koko Prabu Kresna nglajengaken pirembaganipun ingkang kula wau sareng kula titik Kakang Semar ugi sampun prapta wonten praja negari Ngamarta sareng kalian Koko Prabu Baladewa kalian Dimas Arjuna Koko Prabu inggih Yayi gandeng kula mestakaken bilih sedaya syarat sarana uba rampe anggenipun para Pandhu nedya ngawontenaken Tetanen Agung sampun sedaya kacawisaken sedaya sampun wonten kantun ing sakmangke kados pun anggenipun badhe nglampahi Tetanen Agung ing Masabinan nggih sinuwun sedaya pun dipun cawiske sedaya pun siap sedaya pun sagah iya Kakang Semar nggih kantun sakniki ajeng pripun lakune carane mengke ya ben supayane Sri Semara Bumi sageta kundur wonten negari Ngamarta iya Kakang Semar Yayi wonten dawuh Koko Prabu syarat sarana anggenipun para Pandhu anggenipun nglampahi Tetanen Agung menika wonten sekawan nggih ingkang sepisan panemipun Dukut Sewu mawi Kyai Nenggala. Iya menika ingkang kajibah nggadahi tanggal jawab bab perkawis menika Koko Prabu Mandura. Aku. Inggih Koko Prabu. Oh iya. Istake dawuh Siadi. Nggih. Lajeng ingkang angka kalih. Dara. Jridhong kakangku apa? Siadi mbendunga kali Jamuna kinarya sarana toya mengko bakal dadi pangilening Masabinan. Yo. Aku mung manut karo dawuh Jridhong kakangku. Nggih. Lajeng ingkang angka 3, Koko Prabu. Piye Kresna? Niku tanggal jawab paduka malih. Lho, aku kok kemen gawe aku. Lho, mangke riyin. Panumbuke ngasil tetanen menika mawi Kyai Alugara. Oh ngono. Nggih. Oh iya, mung manut aku Kresna. Nggih. Lajeng ingkang angka 9 inggih ingkang pungkasan, Kakang Semar. Kula sinuwun. Kakang Semar ya Kakang Nayantaka ngujubna donga supayane mengko Iwang Sri Sadana kundur bali meneh ana ing negara Ngamarta Kakang. Nggih, saged kula jawab. Wong niku winates, wong niku kedunungan nina lali salah abes lan mati kok Ndara. Lan Randidit, iya. Mula saking menika monggo dipun lampahi sareng-sareng tur nuwun sewu niki rak gegayuhan to. Wong ning duweni gegayuhan niku wong arep mlaku nek wong arep urip kepenak niku mesti akeh sandungane, mbuh cilik, mbuh gedhe, mbuh angel, mbuh susah. Mesti niku bakal ngrasake sinuwun. Iya Kakang Semar. Nggih, mula kula aturi ngatos-atos sinuwun Baladewa kalih sinuwun anu napa Ndara Werkudara nggih ngatos-atos. Iya Kakang Semar. Yo Semar.
Asinuwun Puntadewa ampun lena ugi. Napa meneh Ndara Janaka? Iya Kakang, iya Kakang. Nggih. Nek ngaten monggo kula dherekaken. Nah, kula tak nemoni ketua kelompok tani riyin. Ben mengke lakune gampang, ben mengke lakune kepenak Ndara. Pramara mangus pamya ngamprang ati karenaning kaswase yaning marga amalaku sang kuntu westrat maca langleng lalu angulati menawi ngaten Koko Prabu sumawi kula dherekaken tumuju wonten ing pasabinan monggo yayi kula dherekaken sareng-sareng kalian para kadang-kadang Pandhawa yayi Prabu moncang kancing sanget kelap-kelap katon ngareken sang alesri sang mawon andrung Sutama Gusti sasangka kasungan Surya Prabanya sumungsung keswa Werkudara eneng apa Werkudara ngawe karo Gajah Setu Banda Werkudara Kakang Setu Banda piye Werkudara piye wah wingi kowe sing ora menyang saiki genti senggono lho piye to iki lho wis suwuk to gamelane wis tuh telat nek aku piye Werkudara aku entuk pakaryan ki den Bendung Kali Jamuna kanggo nyogi kanggo sarana panggilening toya ing pasabinan nggone para kawula negara Ngamarta nganake tetanen agung kanggo sarana kondure Petari Sri Dewaning Buga ning negara Ngamarta dusaguh ora saguh Werkudara saguh budal ora kokian gunem tanpa guna ya Werkudara budal ayo senggono budal ayo
sampun kabendung dening Sang Werkudara anenggih Kali Jamuna. Tumuling sakmangke toya sampun saged kinarya srana pangilening pasabinan wonten negaring Amarta. Nalika semanten ingkang mapan wonten sak madaning pasabinan. Ati karonane kas yaneng marga melatku sang kanta mestrat maca lang lalu Surya mangrangsang wayah umyung swara maryanto nah niki ketua kelompok tani mriki niki menungsane niki nyoranjur ngono kok ora kuwi sapa Kakang niki Bogrek niki petani mbako ning kon nudut mbako lintingan ora gelem ngono nggih sinuwun mangga dipun wiwiti anggenipun nglampahi tetanduran wonten madaning pasabinan iya Bogrek gage ayo wis ge ayo monggo sinuwun Ndorowati. Iya Kakang Semar. Sinuwun Baladewa. Ya, aku wis sawega iki. Nggih, monggo don jegur nyemplung teng sawah Ndara. Wis mblekok ora. Semana para Pandhawa ingkang sampun ngalampah tetanen wonten sak madaning pasabinan awit saka daya toya ingkang den ilaken saking Kali Jamuna ingkang den bendung dening Sang Raden Werkudara wekasan sedaya nanduran woh-wohan bukut sewu tuwuh ngrembaka panen melimpah sedaya tansah subur makmur ijo royo-royo katingalin daden sawang gemah ripah lo jinawi sak temah bombong lan marem sangya para Pandhawa
rate ratu-ratune wong cakra kembang jaya kusuma asih mring kawula Kakang Semar pripun sinuwun aku rumangsa marem lan rumangsa bombong dene kabeh kang wis diseranani nggunakake Kiai Nenggala lan Kiai Alugoro bisa gawe bombong lan mareme para kawula ala nggih niku sedhela mleh kula kantun ngujubke pandonga ngujubaken pandonga supados iwang mikulun Bathari Sri saged kundur wonten negari Ngamarta Ndara kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung wah edianan pertanian kaya nganti kaya ngono kene ora tak rusake lintring ayo ki dirusak ayo dirusak krokoti kabeh kerah-kerahke gulma ayo engko ben ana sing gawe intrik dodol rabok ya aku sing dodol rabok ayo dirusak semanten risak tetanduranipun Sangya para Pandhawa awit den risak dening Ngama Lada kalian lintring balaning Sang Bathari Durga ya anak buahe Permoni nalika semanten ingkang mlajar saking katebian Pak sinuwun parine dupangan ngenget niki pripun niki oh. Yata laruta saking kutha Sakura kula yanamata Sang Sri Ketiwasan sinuwun. Ketiwasan piye Petruk? Wah. Mboten kinten babar pisan. Langkung teka dadi kawonten wonten ing Pasabinan. Kaya ngono niku lho. Kaya ngono piye Petruk? Kaya ngono piye? Petruk kaya ngopo? Eling apa ning Pasabinan? Tandurane kepiye? Apik-apik wae kok piye? Engko ta rusaki. Ayo kowe muni yo, kowe muni yo. Sabar, kae iso sabar ora kae? Kon sabar kok ora iso. Aku ki bingung, aku kuwatir mikir tetandurane Pasabinan, ya iki sareh. Wah. Mantu kaya kulite iki putih-putih ya. Wak lolo nenggala lho kowe Petruk, ngece wae. Sapa? Petruk ngangger karo Koko Prabu Baladewa kok ora tau akur, mboten tau akur. Lajeng kula pasangke brose men mboten purun. Rasudi. Oh, dapurmu masake bros ratu. Emas sih. Nggih. Esuk kula tak genti-ganti kae. Pathak sirahmu lho. Angger aku arep anu sing tuwa ora trima. Wis tak gawake kabel tas-tasan 3 meter. Mbok menawa nek arep nyilih dawa Petruk. Heeh. Nika pripun kanane kok coba wak sawange to. Wah, lah pancen penyakit.
deloken kae. Waduh. Akeh sapa kok nggawa uler, nggawa uret. Ayo kae wong-wong sing ngrusaki tanduran. Wamalada karo lintring kae. Kuwi lah. Akeh lintring kae cekelen, akeh ana sing nglawer to kae. Nggih. Kae ngono dolanan Petro. Lah terus ning ngusir liyane niku, "Hae kowe njipuk tumbak ngisor meja." Lho. Pusaka dek ngisor meja. Ben beda karo sing dek wayangan awan kae. Nang dhuwur lemari saiki tak dek ngisor meja ora. Jipukan Petro. Nggih, Pak. Mari-mari yang enak uyui. Nah, munyar ngabeh, ngobong ngabeh. Manak ngikit meracun nih. Apa? Ngikit meracun. Apa? Ngikit meracun. Wah, nyan munyeng piye iki. Anang ya ora krungu kaya. Meja mak ini nyek onya. Iya mak ini nyek onya Melayu monya. Salah Melayu nyanti kowe ya. Ayo. Wela. Gong entuk dolanan anyar le siap. Iki ra menungsane sing rusak ama iki ya iki ra menungsa iki ta jebule sing rusak ama. Ayo iki ta sing rusak ama iki ra wola iki jen penyakit ora senengane iki ora. Lah iki apa sing marake? Iya. Ini. Ayo. Iya. Gong kanca. Nek tugel. Aku iya. Ceritane tugel ngono ae. Gene iki meng kaya ngene. Kaya pralan dikethak ya, Truk. Heeh. Terus muncul ngene. Aduh, mati tenan iki ora. Minggat ora. Jan wayange kurang kok, Gong. Sesuk gawene. Heeh. Sing iso diobahke ta. Angger arep dianu ngono terus jejelke. Apane ora? Isih siji lho, Tru. Isih siji kaduyak kae. Heeh. Kena ora melayu mati tenan.
mungsuh panakawan aku genah gur ora kajen. Wela Rana diuyah rentenir kan kene kepethuk petugas anti manusia. Omolodo nggih Raden. Iki menungsane iki ora aduh ampun ki lurah ampun. Ayo kowe bali ora? Nggih kula bali. Ayo bali ora? Bali ora? Iki tandane kabeh tanduran iki kudu ijo royo-royo meneh. Nah ayo kanca-kanca do bali kanca-kanca. Bali. Tersubur ya Ndara. Iya Petruk nggih. Awas. Piye Petruk? Niku lho. Ah niku lho galengane arep alah iki bae sangka wis kelep to bae. Niku awas, niku ajeng cuwil. Ora Petruk wis to meneng. Alah niku lho sing dengan widak niku ajeng cuwil. Lah ra tenan. Ora ngomong. Ya wis kula omongi kok ya sida ora. Sapa sing gawe galengan kula wah munguruk ya ora tenan lah mubi arepe entuk bayar lah nyusup ning sawah to wajan wis wah jan satriya kok nyusup ning sawah niku pripun ambane ora wah raine apik banget gubalendrot. Nesu lho Ketruk, nesu ya ben salah dielekke ra kena. Lho. Wah lah wis geblegong galeng aku dhewe. Gong. Wis sampe ki ayo kumpul. Heeh, kenduri Truk, ingkunge cepake. Ya. Oh. Dirusak kok ndak gur saya ngrembaka ta ayo dirusak iki. Halo. Ampun Raden kula ampun mangken push up melih. Ampun Raden ampun. Sadurunge kowe do nyemplung luwih dhisik aku ketemu karo kowe. Kowe arep Gose, sadok sian gendrone kira. Ate gak sia-sia men karo kulo. Sabar. Emosi aku lho. Wis kowe do bali ora? Kula bali. Do bali ora? Nyuwun rokoke. Wis. Lindingan Mbako Wonosaba gelem. Kudu arek. Ampun. Kula wateng transit dereng entek. Ayo wis kono bali. Wis bali cepet. Ora bali pelurut lho kuwi. Ampun. Ming siji kelangenane bojo. Wis ke bali aja gawe rusuh kanan nggon Ngamarta. Nggih, Ndara, nggih. Matane. Kula cetek.
ing langit kelap-kelap katon. Nirgencang lesri sang mawe gandrung. Pripun kok gumujeng? Werkudara kok jero meneng nggon sawah. Mas, sampean ki ya kurang gawean. Ayo, tangi. Gah. Lulu kok ting kerbul niku napa niku? Keboyo. Wah, kok terus nguyu. Matur nuwun, Ndara. Kanthi lantaran para Pandhawa ngawontenaken tetanen agung menika kula wau kula ujupaken donga mugi-mugi Iwang Sri lan Sadana kondur wonten negari Ngamarta sak temah sawape saged ndayani saged damel ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi wonten ing bumi tampir kulon inggih sinebat negari Ngamarta menika Ndara. Matur nuwun Ndara Werkudara. Piye? Piye? Pun mboten sadi sapu wis resik kok. Yo. Matur nuwun nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehe Ndara.